Padha tangi yo. Rumangsa bangga. Seneng ati krana kowe padha ngesti dawuh. Senajan mapan ing Pulo Majeti ora kendhat nggonmu gegladen olah Pilaraga bab kanuragan kadigdayan jalaran ing mangkone yen wis kasinung aji sekti olah rasa olah roh kanggo mbebentengi jiwa lan ragamu ing tembing prayoga deduga dura lan kowe sembot aku matur nuwun banget jalaran aku duwe pengangkat sarta aku kepengin kowe lan kabeh dadi menungsa kang pigunung gelem tetulung marang sapa samaring aksan mula saka iku sepisan meneh sithik baka sithik uger kowe kabeh telaten lan kowe sabar apa kang dadi ciptaning atimu mbok menawa bakal kasumet mula yen ana unek-unek matura siji monggo sembodo rehning Kulon Rumausi dados muridipun Guru Haji Saka menapa ingkang dados pangangkanipun Guru Haji Saka sepisan dados cecataning manah ingkang angka kalih menawi benjang kula sampun saged nyecep ngilmu ingkang sampurna kula badhe nindakaken menapa ingkang dados pangangkanipun Guru Haji Saka migunani dhateng mungsa lan bangsa kaya manggon menika laras Guru Haji Saka rumaos cemeplong sakabetipun ati sareng kula nampi sedaya dawuh sarta princeipun Guru Haji Saka mugi-mugi sedaya dawuhipun Guru Haji Saka saged kula andhik memayungi hancaring utama lan kula nyuwun pangestu panjenengan mugi-mugi ing mangkenipun kula saged dados tiyang ingkang migunani tumrap bangsa lan agama prayoga piye kejawi saking menika kula sampun mituhu menapa dawuhipun Sang Guru Haji Saka kanthi olah kridaning Pilaraga sedaya sampun kula tindakaken awit menapa kejawi kanggo namengi diri pribadi sageta kangge pitulung tiyang ingkang bituh-butaken dhateng pitulungan deduga kowe piye lan malih Guru Haji Saka kula badhe ngugemi napa ingkang dados dawuh panjenengan murid Haji Saka menika kedah bantu dengan tulung timulung lan patsinaman menika badhe kula tindakaken kaya manggon matur nuwun kabeh ana tetembungan angin kang gedhe kae bisa ngrubuhake omah kang ringkih tanpa bedane nafsu utawa amarah kuwi bisa njiret uripe manungsa kang tanpa pepitungan gegayuhan kang sampurna kudu ngliwati panggoda lan pangrencana nanging kabeh kuwi aja ditampa kanthi nelongso jalaran kuwi mung coba ya lah iki sengaja aku kepengin medharke bab sing perlu kowe ngerti kabeh sawetara aku bakal ninggalke Pulo Majeti satemah aku bakal mulandara ing pengangkah aku bakal ngejo mbah
Mengko yen wis tekan Pulo Jawa, ana kedadian apa aku dhewe ora ngerti. Mula siji antarane muridku mengko tetep ana sing keri ing Pulo Majapahit. Jalaran tak pasrahi njaga Kiai Rukmakala lan sandangan. Dene ki tak pitoy ora ana lorone kowe semua. Rumaos awrat menapa ingkang dados dawuhipun Guru Haji Soko. Najan to menika wujudipun sandangan lan kusuk. Iya. Menawi mangkenipun kula boten estu nindakaken jejiban utawi raos tanggel jawab saged kemawon kula salah satunggaling murid ingkang sampun singklat ing tanggel jawab pisan ingkang angka kalih sami kemawon kula menika boten nuhoni menapa ingkang dados dawuhipun Guru Haji Soko. Tembungku katonake tanggung jawabmu kang setipi. Piye? Kowe dora prayoga lan deduga. Derek aku wis jauh. Mung wae wanti-wanti wantu-wantu dawuh. Kabeh para murid dadi pasiksa. Sawise Kiai Rukmakala lan sandangan tak pasrahake marang Sembada ing Pulo Majapahit. Sapa wae ora kena njupuk anane pusaka lan sandangan. Yen ora aku. Jateke ya. Sapanono. Kiai Rukmakala uga sandangan. Prayoga deduga lan kowe dulu. Ayo, nderek aku ngejowo. Mung mereka terus ketemu